cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no, sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok nano yang ngomong tau kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Kok aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah? Ngerti? Heeh, ngerti. Kan madhepare ini diluk kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyauri Pak. Tangan rada mundur. Bokongnya jepit. Nah, mleding. Iki rada mendek. Yo. Mate ning asmara munyer lare wangi papa teni munyer ayo munyer
Tepuk tangan yang meriah untuk kebudayaan asli Jawa Timur tari remong. Nggih mongso ngelak wanci ya terutama terima kasih untuk Bapak Kepala Sekolah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk utawa Sekarisa Nganjuk ya Bapak Dr. Andes Lukman MMPD juga para bapak-bapak guru ya ibu guru wali murid ngono anggota komite varias karyawan dan lain sebagainya oning SMK PGRI 1 Nganjuk ya yo aku sore mau gawe lelagon gawe lagu ya bot-bote nggonmu tresno kelawan para ingkang lenggah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk ya aku gawe lagu larase pelokno sing diaturke lagune apa Sinom Sinom aku rek-rek sore mau gawe tetembangan ngono ya catetane wis enek to sampun wonten apa dereng dibawani luwih dhisik mengko dibajutke ndangdute ngono ya monggo salah setunggal kula aturi ngumandangaken ya bot-bote kecinta aku terhadap SMK PGRI 1 Nganjuk yang sangat luar biasa ngono ya oke mas sing suarane banter bantas Mas Wisnu siaga nggih ya coba kaya ngapa sing magepokan kelawan paharjan bengi iki pengetan hari ulang tahun utawa dies natalis yang ke-46 tahun semoga semakin jaya-jaya selalu Hanjayeng Bawono dan menjadi sekolah percontohan di seluruh Indonesia ya mas kelaring ya coba kelaring kang ambal warso rangkaian dari hari ulang tahun dari sekolah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk Jawa Timur ya beberapa rangkaian acara puncak acara adalah pada malam hari ini ya terus ing SMK PGRI sore mau wis digelar uga kesenian-kesenian ana siswa-siswa kene sing nyampur sari sing nabuh gamelan luar biasa ya yung terus ulang tahun yang keberapa mas? 46 Marso 46 Marso tegese 46 tahun berdirinya SMK PGRI 1 Nganjuk juga sini adalah memecahkan rekor hanya di Nganjuk utawa hanya di SMK PGRI 1 Nganjuk mempunyai bangunan yang bertingkat sing ana live ya mung nang kene liyane sekolahan rong ana sing duwe ngono ngarepe mau bangunan ning dhuwur terus enek lipe aku mau munggah medun ngono ngrasakne lipe gumun kok iso munggah dhewe ya biasane aku ora numpak lip numpak mboke cacah dadi ya ya saben tahun dan saben tahun dipengeti ngono kene iki saking favorite sekolahan siswane nampa ki nganti nulak-nulak nduk ngono ya nganti nulak-nulak murid ya mergo wis terpandang ana ing Kabupaten Nganjuk iya 2500 siswa kuwi akeh lho nduk ngono siswa terbanyak ya terus manunggal nyawiji
Sekarisa utawa SMK PGRI 1 Nganjuk manggon ning endi Mas? Mapan aneh kutha Nganjuk. Mapan ning kutha Nganjuk ya heeh. Wis. Ya, terus saya kondang ngrembaka saya kok kondang ngrembaka saya kuncara anjayeng bawana heeh. Ya, terus nuwun sewu Mas. Mriki menika kepala sekolah sinten sing mandhegani sinten Mas? Pak Lukman kang mandhegani. Pak Lukman kang mandhegani tegese kepala sekolah panjenengane Pak Lukman. Oh, ngono. 10 tahun beliaunya menjadi kepala sekolah oneng SMK PGRI 1 Nganjuk memberikan percontohan dan kemajuan yang signifikan terhadap pendidikan juga pembangunan sing ana ing papan iki no. Oh iya iya. Dadi iki ngiras pantes peresmian gedung baru sing ana ngarep sing mapane ana ing ngarep musala utawa ngarep masjid kuwi ya yo heeh sing ana live kuwi heeh juga peresmian itu. Oh ngono ah ya terus hamba muji donga memuji supaya piye Mas sadaya mangke raharja sedaya manggih raharja becik kepala sekolah Bapak Ibu guru karyawan Bapak Ibu wali murid komite dan semuanya saja sumrambahe para warga ana ing Nganjuk manggih raharja wilujeng ing Sambikala ya ya ndok ditembangke gek nampilke sinden cilik lho selak kabutan gelungan kae ngono ya iki pancen sengaja lakone sing ora kakian jejer ya kakian omong-omongan bakune intisarine kecekel nyuwun lakon Kresna Duta. Oh ngono mula iki simpingane wayang saka wis tak aturke ana ing ngarep lek ku ngrangke wong ki cakala mangsa iso omong cakala mangsa ora mudeng. Kurawa kuwi cacahe 100 Pandhawa ana 5. Nek Pandhawa 5 genah Puntadewa Werkudara Janaka Nangkula Sedewa. Ning Kurawa 100 ki endi wujude? Sudah saya buktikan ini yang ada di sebelah kiri. Iki wujude para Kurawa sing cacahe ana 100. Nek ora percaya itungen dhewe. Kurawa 100 Prada Mas kabeh. Kaya apal jenenge Kurawa 100. Gak apal aku lek maca tulisan jenenge ning ngisore anu ki ora apa. 100 kok. Wah, ngono Tur ini beberapa bulan yang lalu saya proses untuk menjadi yang terbaik untuk saya sajikan di SMK PGRI 1 Nganjuk. Baru pertama kali digelar hanya di tempat ini. Wah, ya. Nah, ya, Pak Jiro spot sitok lho nduk kuwi regane ya. Ya. Ya, coba kayak apa? Buka saka saron. Oh, saka saron. Dindang dutke. Ya, dindang dutke. Ya. Coba kayak apa? Yuk, dados.
puluh. Walaupun secara spontanitas leh gawe lagu ning nyatane iso lumaku kanthi rancak tondo cinta dan terima kasih Dwijo Laras Indonesia, saya yang menjadi ketua terhadap SMK PGRI 1 di Nganjuk Jawa Timur. Oh ngono. Iki lagu iki tanpa latihan. Ning langsung dikumandangke kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia bisa lumaku kanthi rancak ngir ing sambikala ora ana cacar cewete merga kanca-kancaku ya pendidikan tanpa beda lawan para siswa-siswi ana ing kene ya kanca-kanca akeh lulusan SMKI Surakarta juga lulusan ISI Surakarta. Heeh. Kepara sing ngendang wis dadi dosen ana ing ISI no. Oh ngono ya. Ya ngestokke dawuh. Heeh. Walaupun spontanitas nyatane ya iso digelarke. Heeh. Ya nak. Ya. Kalau sindene cilik disikke. Oh ngono. Iki sang bintang saka Kediri ya wis kepareng rawuh. Wis. Anak wedok si Niken Salindri. Ya heeh. Bocah asra tau leren. Ya. Oh ngono. Dongane tetep sehat terus nduk Ken. Amin. Yo, iki enek Mas Sumbang sinden kecil. Lagi sakilan dhuwure. Kene nduk, kene nduk. Ya kene.
Ini deh. Truk, truk, truk. Salib. Mlaku rene aku nyawang kudu ngeblak. Mbake kabutan Gelungan. Heeh, jan kaya nyunggi tompo. Heeh. Sing dalu bahasa Jawa atau bahasa Indonesia, Cahayu? Dialognya. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa saged, basa Jawa saged. Oh, nang ngono namine sinten? Selo. Sinten? Sinten? Selo. Selo. Wedok ki Selo asmane. Selo sinten? Kepanjangannya. Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Wow, Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Ferdiansah. Nggih. Ya, wah luar biasa. Saniki kelas sekolah teng pundi sekolahe? Sekolah teng pundi? SDN 2 Payaman. SD, masih SD. SD. Kelas pinten? Kelas kali. Oh, kelas kali SD. Biasa anakku lanang sing cilik dhewe nduk sampean. Beh, anakku yo anake Pak Dalang, jek cilik sak padha kowe. Pinter misuwi bapake tadi. Ora. Kelas 2 SD. Oh, begitu. Nah. Cita-cita ingin jadi apa, Nduk? Penyanyi. Penyanyi. Penyanyi dangdut, penyanyi sinden, penyanyi kafe. Penyanyi ki oke lho, penyanyi ki. Ingin menjadi penyanyi apa? Sinden. Oh, sinden. Nah. Berarti penyanyi di panggung wayang atau di panggung gamelan ngoten nggih. Oh. Kok sama nyinden sing ngongkon sapa? Papa. Papa? Oh, papa dalang. Bukan. Oh, anu bapake Yogo. Pengrawit, bukan? Oh, ibunya sinden. Bukan. Loh, kok kamu Rias Mandan. pengrias manten. Oh, dadi sampean sing dandani ibuke sampean dhewe. Ibumu sing endi? Wah, lali nganggo kacamata niku. Wah, ibuke sampean luar biasa. Luar biasa. Nggih. Mang salam kangge warga masyarakat Nganjuk dan didoakan untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Ayo coba iso bicara dengan lantang atau enggak untuk lantang. Lantang kupinge do bosok iki. Bicara dengan lantang. Oh, tak uyui raimu malah diomongi lantang kok. Ayo untuk masyarakat di Nganjuk dan SMK PGRI 1 Nganjuk. Bisa enggak? Karena hari ini ulang tahun SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, bisa enggak? Tak warai ya. Tak warai sampean madhep rono. Aja nyawang Pak Dalang, kok sampean kedanan karo Pak Dalang. Maksudnya kedanan pengen dadi bapake ngono lho. Ora. Yo, selamat dan sukses. Ayo. Selamat dan sukses Untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Semoga kedepannya semakin jaya selamanya. Semoga Semakin semakin jaya selamanya. Nah, untuk Bapak Kepala Sekolah. Untuk Bapak Kepala Sekolah. Sampeyan wis ngerti kepala sekolahnya namanya siapa? Pak Lukman. Pak Lukman. Nah, untuk Pak Lukman Kepala Sekolah di SMK PGRI 1 Nganjuk. Untuk Pak Lukman SMK PGRI 1 Nganjuk. Dan para Bapak Ibu guru semuanya. Dan para Bapak Ibu guru semuanya. Semoga diberikan kesehatan, panjang umur, yang selalu diberikan kesuksesan lahir dan batin. Aja dawa-dawa. Wae diberikan keselamatan dan kesehatan. Diberikan keselamatan dan kesehatan. Amin. Nah, nggih. Badhe nembang napa Cahayu? Selo. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya.
Oh, pakai gamelan atau pakai musik? Pakai musik sama gamelan ya? Oh, enggak bawa dulu atau gimana? Oh enggak, langsung nyanyi ya? Oh. Pakai mic enggak denger. Pakai ra. Oh, pakai ra. Ya. Kalau bicara pakai mic karena dalangnya agak budek kupingnya. Kalau sudah dilunasi agak budek. Pakai ra, Mas. Mas Coro. Ya. Tepuk tangan buat Nduk Selo luar biasa. Weh urung nyanyi weh lagi ngerah weh sampean iso nyidem wong sakmene kae. Kabeh madhep rene nonton sampean. Kenek madhep rono sitok nguyuh bae kae. Iya. Ya. Sampean sing marahi nyanyi sapa? Belajar sendiri. Belajar sendiri. Lewat apa? Lewat apa? YouTube? Oh, gitu. Kudu tak golekne gedang kudu tak untal kowe, Nduk. Ya, enek Cahayu pinter ngene iki ya. Biyen aku petuk Niken Salindri pertama kali ya sakmene iki. Saiki wis Niken wis gedene ranjama. Ya, nembang ya, sing kendel ya. Nembang nyanyi harus pakai joget ya. Oke, siap? Kusumo Wijaya. Yuk. Lagi Bandok Selo. Oh alah Nduk kok ya sampean kok ya apal luar kepala. Ngene iki nek aku ora nyangoni kok ya dosa hitungane. Ya Nduk, iki nggih sangu sekolah sesuk mriki. Karo Om Kangko mriki, karo Om nggih. Jenengan nyanyine lagu niki setunggal napa kalih? Apal malih mboten enten sing apal malih mboten? Enten satu atau dua lagune? Satu aja. Kalau satu itu 100, dua 200. Pilih ini. Oh satu aja 100 juga gak apa-apa. Oh ini terima kasih. Ini Cahayu. Terima kasih Salim karo Om. Oh sini. Selo semoga besok menjadi sinden yang hebat. So nek wis SMA jangan lupa daftar ke SMA PGRI 1 Nganjuk nggih. Sekolah yang sangat luar biasa. Nggih, banter. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nah, kowe kotangan sing mau kotangi apa to, Nduk? Sukses selalu ya, Nduk Cahayu. Selo. Terima kasih. Oh, alah nggih. Kayak ngono. Aja dikekne bapakmu lho duwite, engko nggih othok lho engko. Ora. Mbah nuwun. Ya, jan, ya. Ya. Iki gilirane sapa? Gilirane Genduk Niken Salindri no. Ya sing diantu-antu lawan para-para utamane bapak kepala sekolah. Ya, lan bapak ibu guru juga siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya. Ngono ya. Iya Nduk, Niken Salindri diaturi jumeneng. Ngono pasumbang lelagon kok gen diatur karo Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya, disupati musik Mas Coro. Ya. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri. Yuk. Hey.
dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang ter Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Lho, lek kowe njaluk sangwaku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku, akeh bayaranmu ngono lho. Beda Pak, bayaran. Lho, beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku. Nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngareng jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Dia ngakoni kula anak to nggih. Yo, Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni, sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sik wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa trene apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies natalis kuwi dari bahasa Latin, ngerti ya? Nggih. Dies ki hari, natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nganjuk. Ah, Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Heeh, kowe rene wis pira? Lah mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih ndek wingi nggih wayangan ndek wingi Pak. Ah, tahun wingi wayangan. wayangan. Oh. Dalange kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Nggih, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres loh, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh, Pak. Ya. Nggih, benten kali SMK aku, Pak. SMK. Dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru. Lah kaya panjenengan Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar lho, Pak. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman nggih benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sida sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa? Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Wah, kaya nguntapil. Bisa sore. Kamu selaku juga dadi siswi ya? Kamu masih Saya SMA jadi ta, Nduk? Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa? Manut. Ya.
nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ayo. Apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagek dibacutke lagu-lagu sing anu ngono. Ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kestoke dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa, Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung Panci Dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwanda. Yap. Oke, lanjut. Penggemar-penggemar Nganjuk wayangan bengi iki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar-penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Cabang nimasuka nanggepi lola long ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Iki WA nembe kecetit bangkekane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. semoga cepat sembuh.
sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming. Ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya. Ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko. Nggih, ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken. Ya, Pak Jiman Kemloko Legi. Ya. Juga woro-woro ampun kesupen. Benjang tanggal 29 Agustus 2026. Wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri. Ya, ngangkatan Rejoso. Heeh. Ya nak, baca nak. Tanono ingkang rupeda Nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya ya dan lain sebagainya. Yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya. Ya. sing gedhe ngapuramu kan Mas Bapak Aramo terus Paksi garap gamelan Bali para kanca.
Mami. Jarak air putri Sulistya terus bisa nyuwarani Woi. Rasanya kurang komplit Nduk Niken. ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Siap. Diaturi tindak panggung. Monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon, kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, tandha tresna. Yo, turuk, turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan Genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Sandri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh sik arep nganti. Ayo, wis puas kok e. Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten nggih Pak. Insyaallah. Oh ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Insyaallah. Nggih, nggih. Lan nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nah. Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng Ibu. rawuh, nggih. Napa lagu napa nduk niken mumpung Napa, siang. Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lha lintang asmara. Wah, lintang asmara, nggih. Badhe duet kalih Pak. Kepala sekolah Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan teng apa to Pak kesusu mawon Pak ya. Loh, mboten, Pak, ya Allah mboten. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet saka nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Ya. Oh, dalange wau saking Saking mriki, sekolah mriki. Nggih. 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 Ampun. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok.
Nggih. Sampun Pak Ji? Niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane? Siswane favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Yo. Ya takekane wayang, mumpung wayangku akeh. Nyanyi, Pak. Oke. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Ha ngoten. Nggih. Nggih. Sampun. Nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggah rene wani ora sapa mau jenenge ayo Dalange wau. ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat ki aku melu seneng. Ayo. Enten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Ah. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji Oh, sunggal. namung tunggal. Namine Mas sinten namine? Namung sinten? Ayo wani ora mau nyanti bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, nggih penyemangat. Ayo, wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan-lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Enak ora wani ora. Ayo, ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa Gus? Kula Dirli. Sapa? Girli. Girli. Dirli. Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Oh, anu. nganggo oh. Oh, apa meneh Kangkong. Heeh, Terus Purbo Cahyo, Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing mak ratap. Ya ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Iki anune Mas Akbar. Anda sama apa nyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Iya dalang. Sekali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titik ya, ya. Ayo, suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Kedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang engko. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Pramudya. Ah. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah, ya. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketon. Trimo lamun kataman sesare. Laka
sosrahing Bathara. Ya. Lho, siswa ana ing SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dare cita-citane niki kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Boten. Ya batin kok siap menyawamu ki. Gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora katak-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, laras. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe, saya gedhe, saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba gue. Asmara. Ciang Pantara Kok fales to, Ratri. Pak? Kok fales to? Ora. Nah, iki lho. Ciang Pantara Ratri mongap cipta pukulo. Tak wayang le iki le. Nah, iki kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem Desa Kangkon. Tapi swantene pun Toto nggih, Pak. Nah, Mas. Toto. Bagus. Siapa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Apa-apane Dirli. Ya. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Lintang Asmara. Terus. Luar biasa, cah bagus. Wis duwe kendel, suaramu yo apik. Semangat nekmu belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang kuwi nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora keberleren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak boleh. Heeh, ya, cah bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojroto. Salah ngawur. Terus sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main. Dadi maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus iki. Gondomono. Heeh, heeh. Ya. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya cah bagus. Heeh, semangat selalu. Pastenipun, Pak. Heeh, ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Adoe nang tengah Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dari dalang kondang aja lali nanggap Niken Salindri. Amin. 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 Nggih, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Gondomono. Terasa nggih. Ya. Sudah saling karo para sinden-sinden. Heeh. Ya Pak, Apa? iki mumpung
anak kecil ini belum tidur, Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Ah. Kasihan, Pak. Ya, Nduk selo ya, Nduk. Tampil lagi, Nduk. Nah. Capek. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek kowe ora tau mlebu sekolah kowe. Ora, Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Heeh. Ya. Umat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Ya. Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakala mangsa ki nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine DKI jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kuwi lho. Aku lho kondang rek nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Ya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. No. Kok nano yang apa tau kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah? Ngerti? Heeh, ngerti. Kan madhep ini diluk kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin, Pak, aku nyontoni. Sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyauri, Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up Ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak ya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu pria saya. Terus lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Lah di warai lagu apa? Lagu sinden tuh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Ah. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Apa? Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mampane ana ing Surakarta. Pak Guru Agung. Nggih, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung ya. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh ya. Yuk. Mas Agus. coba Ayang-ayang. dulu. Coba ngeras. Astagfirullahaladzim, motoku Mas Purane. Mas Agus yang. Ya. Pira?
sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas, sing handset Mas, Gugu. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Oh, Urung iso keri sian. Kendangannya sing iso bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Ya. Oke, Mas Gugu, Mas Gugu. Halo, halo. Jaipong ae deh kayake. Mas Guru hae, Mas Guru hae, Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalé Bu, masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Tangane. Heeh. Duh, gede towo. Pak. Tiba-tiba ning asmara kuatna ati kelelot angkana kelalap tresna tatang kendhat saking cepu ayo tangane mendek pokoke ning mburi ngene pokoke ayo tendang pengen terkenal pura, pengen bayarane larang pura, ayo. Kok Hubungane. tangannya rada mundur. Bokongnya jentit. Nah, meding. Ah, iki rada mendek. Ah, yo. Mati ning asmara kuatna ati kelala angkana kelala tresna tatan kendhat saking cep munyer lare wangi apa teni munyer angsuci kasarnya talietaku seleramu nyapo mambu to mambu. Lah ya sing prat-prat mu sapa? Karena Cibait masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Ya, yo, coba. Yo, lagune anyang-anyang.
anak pintar, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa Apa? bayaran. Ya. Kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering, atau sering-sering setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa wae. Sak jaluke. Kayak ono elep musik anyar ke lho. Ya aja to Pak, ya Allah. Iya. Terima kasih Nduk sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Mike jadi gawa. Genduk niki wis istirahat dulu ya, Nduk. Iya, Pak. Oh, nikan kok nganti goro-goro. Wah, nek melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspitanala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, tiar kuwes lagu Puspitanala Nyidrasmara. Nggih, spesial yang nyekar Mamah Dwi dan kawan-kawan. Nggih, Mbak Tia Murti saking Singapura. Oh, ngono. Ya. Ngono ya. Yo, Bu Dwi Kurniawati terus Wanda dibacotke karo Sidoarjo Okvalika diaturi jumeneng. Lagune Puspitanala. Oh, ngono. Kagem ibu-ibu guru mengke mbok menawi saged duet lawan Niken Wanci goro-goro. Oh, ngono ya. Ya. Ayo, Bu Dwi terus Wanda kawan Okwa diaturi jumeneng. Lagune Puspitanala gamelan plus musik. Ya. Yuk, musik Dwi Jalaras Indonesia. Dados. Dari Mbak Tia Murti untuk teman-teman Dwi Jalaras Indonesia. Terima kasih Mbak Tia yang ada di Singapura. Tasis tunggal saya prioritaskan permintaan dari Sekarisa Decoration. Ya, sing direkwes lagu apa kawitane sinawang. Sukses selalu untuk Sekarisa Nganjuk. Ya, jaya selamanya. Ya, muridé saya akeh siswane saya ngrembaka. Ya, nyatane ya muridé utawa siswane terbanyak di seluruh Kabupaten Nganjuk ya yung bangunannya ya hebat ya ya yo karek telu sindene sing urung jumeneng ya bareng iki kepruk Mbak Mayang terus Wiwi Irnawati kelawan Mbak Retno Jongpe. Oh ngono ya ya yo diaturi minangkani pamundhut saka Sekarisa
Decoration. Ya, iki saka Kediri ya kepareng rawuh Mas Joko Kedung Malang. Ya, uga assalamualaikum Pak Kangko. Waalaikumsalam. Kawasan Pilang Bangung Girejo Mbagor nganjuk nonton lewat streaming matur sembah nuwun. Ya. Nek tak saranke sing adoh-adoh rasah merapat rene merga panggonane wis ora muat untuk menampung para penonton. Oh, ngono. Urung sing ana YouTube nak. Ya ana YouTube, Iki mau mencapai 6.000 lebih pasang mata. Oh, ngono. Urung sing ana YouTube Sekarisa, urung ana YouTube liya-liyane, urung ana ning TikTok. Ya. Pokoknya mencapai hampir 20.000 sing padha meresani pada malam hari ini. Ya. Ya. Coba kaya ngapa? Ya, niken nganti goro-goro pasti no. Ya, ya. Coba kaya ngapa diaturke? Kawitane sinawang. Yuk, dados.